rasa madu satawana kang kekuncung manis marati malakung tuwuh jayeng tirta baya ingsun temah mati Kang Narpati Sugriwa iye kula ingkang sowan jinuwun priye Kakang Narpati nggonira maguting ayuda nandingi senopati Ngalengka jinuwun persajan kemawon kula kasoran nanging sinaosa kula kasuran tanding lawan Kumbakarna senopati Ngalengka nanging kula sampun saged mirang-mirangaken Kumbakarna kenging kula wektaringanipun kekalih kupingipun guwung kula cakot grananipun dados cacat Kumbakarna irung guwung kupingipun perung rikala semanten kula krida ngetok kegiatan kula ingkang pungkasanipun kula saged wal saking cengkremanipun Kumbakarna jinuwun Ndara Sugriwa Kyai Semar kula tak matur nggih Den iya piye Kyai punten dalem sewu sinuwun Sri Rama Wijaya iya piye Kyai Semar dipun paringaken menawi kula nderek matur iya Kyai ngaten sampeyan iki mbaya sithik-sithik ngajeni karo sing mbiyantu ngaten sampeyan ki aja muk sampeyan ki aja pamer kula ngetok kekuatan kula ingkang pungkasan kula tumplak sampeyan iki rasa omong jane sampeyan iki karo Kumbakarna ku ora menang ngeten sampeyan iso ngruncapule kekuatan sampeyan niku akal-akal kula njaluk tulung karo ponakan sampeyan Senggana Anoman kula kenusul sampeyan mung carane alus ora kena ewang-ewangan ora kena kroyok-kroyokan ane Doranoman kula ken sesingitan saking Gegana ngirim bayu kekuatan karo sampeyan terus sampeyan iso ngruncal iso budi niku ngaten kaya ngoten niku mangajeni to mangregani ngaten sampeyan niku mangeling aja meneh karo Kumbakarna sampeyan perang karo Kakang sampeyan Subali sampeyan yo kalah ayo nggih napa mboten aku ora direwangi Sri Rama sampeyan kok ora menang biyen adike Yaji Pancasunya karo Subali sampeyan ora gelem nggih mboten sampeyan klewo-klewo sampeyan apik kaya ngoten kuwi entuk-entukane bareng kepengkoke Pancabaya ubayane bali jani apa pemper kaya ngoten niku Nggih, sinuwun kula lepat. Anoman wonten dawuh paman. Aku ngaturke panuwun ya nggih. Dene kowe mbiyantu kelawan pun paman. Mboten. Kula mboten mbiyantu kaliyan Kanjeng Paman. Estunipun sedaya menika peparingipun Gusti ingkang akarya jagat. Menika kekiyatan peparinging Gusti mboten saking kula paman. Oh ngono. Inggih. Dadi ku paringane Gusti inggih paman. Ya Semar, oh nyatane Anoman bae ora bae daya kekuatan. Cah pinter nek omongane ku ngoten niku. Mudheng sampeyan. Ora kudu kurang nyonyol-nyonyol kaya tutup botol kaya sampeyan niku. Ngeten. Ayo. Sampeyan perang sing merintah sapa? Sapa? Moko niki peperangan niku kudu enten sing merintah. Perintahe Sri Rama kowe perang lagi sampeyan maju. Ayo, sing merintah sampeyan sinten? Pancen karepmu dhewe. Entuk-entukane wong ki nek nyunyak-nyunyuk nyak-nyakan kaya munyuk. Ampun bener to niku. Lah sampeyan diwangsuli karo ponakan sampeyan kalah bebuden karo Anoman sampeyan. Sampeyan mau entuk gedhe tok. Tekane grudak-gruduk. Ora. Niku peparinge Gusti, niku le ngasorke jiwane ning Anoman niku ngerti. Pepali ngerti piwulang becik ora usah dipamerke kabeh dipasarke Gusti sing gawe bener omongane Anoman iku ora kaya sampeyan daya kekuatan kula tumplak utah nggih boten
Inggih sinuwun kula nyuwun pangapunten Kanjeng sinuwun. Yayi Gunawan, kula wonten timbalan iki ngadharu. Piye munggo saka panemunira Yayi? Nggih. Keparenga munjuk atur ngersa paduka Kanjeng sinuwun. Menggah kawontenanipun Senopati Ngalengka Kakang Kumbakarna badya kados menika kadang kula sepuh tunggil sak pamdi kaliyan kula. Sinuwun. Esnene manah Kakang Kumbakarna menika estanipun boten belani kamurkanipun Kakang Rahwana kula ngertos. Mila kula kinten ingkang saged nandhingi kridhanipun Kakang Kumbakarna menika namung pepunden kula. Inggih menika Raden Lesmana satriya ingkang suci penggalihipun. Mengkono Yayi. Inggih. Kadangipun Kakang Yayi Lesmana wonten timbalan iki ngadhawu Koko Prabu. Siyadya aja nganti katalu. Wis midhanget pangandikane Yayi Gunawan Wibisana. Kalamun ta si Kumbakarna iku kudu den untapake satriya suci. Manut saka pangrasanipun Kakang ya mung Siyadi. Mangsa Bandha paperkara Kumbakarna. Inggih, Koko Prabu cekap wonten kula. Bayangan bayem bayayet agung rembuyung rawiring rawan para taru turi karandang gondang Latinyono satriya bagus mencorok tejane metuk lakuku. Sapa ya? Kadang mudane Kakang Prabu Rama Wijaya. Satriya ngiri kestuba kekasihku Raden Lesmana. Raden Lesmana. Ya Raden Murudaka. Murudaka. Ya kowe Soki Senopati Ngalengka. Satriya panglebur gongso Raden Harya Kumbakarna. Aja kowe sing maju Lesmana. Aku njaluk Rama Wijaya kon tanding karo aku. Kumbakarna ora susah. Kowe nyumbari kelawan Kakang Prabu Rama Wijaya, aku minangka sesulih. Kowe bisa nyampurnake aku padha wae kowe bisa nyirnakake Rama Wijaya. Ah, kokop getihmu kok.
kacarita kaya ta mangkono. Satriya nggiri kestuba Raden Lesmana mundur saking pabaratan sigra amundi pusaka. Ingkang sinebat Pancawisaya, panca tegese 5 wisaya pangruwat. Jemparing gangsal ingkang darbe cahya ireng abang kuning putih manca warna. Cahya ireng abang kuning putih jemparing sekawan. Kinarya natas napsune Sang Kumbakarna. Anenggih napsu luamah amarah supyah mutmainah minangka kanthine gesang. Dene jemparing ingkang darbe cahya manca warna. Kinarya natas yet manis Sang Kumbakarna saking raga pas kebat kaya kilat kesit kaya tatik. Pusaka ingkang sekawan tumancep jajanira Sang Kumbakarna temah kaya den lolosi bayu angkane Sang Kumbakarna. Jemparing sekawan ingkang wis tumancep jajanira karna jemparing kang cahyane ireng abang kuning putih natas mareng kanekson lan kamurkane nggih Sang Kumbakarna kaya wis ida karkating gesang sarta kaya wis ilek kanepsane Sang Kumbakarna wis bisa pasrah marang Gusti kang akarya jagat lumantar Sang Senopati Agung nenggih Raden Lesmana upama pasrah ya mung lelamisan. Ucap teka kaya ta mangkono ucape Sang Kumbakarna. Raden sejatine rina pantarane wengi sing tak enteni ya mung kowe Raden. Sing bisa nguntapake baliku marang loka-loka. Sapapaku njaluk diuntapake wong suci. Werdine satriya suci moralya ya mung Raden Lesmana. Sabab kowe kuwi satriya wadat tanpa probangeting panarimaku dene baliku marang kamungsa diuntapake karo satriya suci. Ingkang mangkono Raden muga-muga sira Raden bisa nuntasake marang dharmamu ngrampungake jejibahan kasatriyan satemah sirna angkara murpa saka jagat iki.
Gendra Wibisana pun ampun mangtangisi ndak ngribet-ngribeti aline si Kumbakarna dhumateng loka baka. Kyai Semar ora nyono yen aku mikir perkara niku sedulur padha katresnane. Sebab niku nggih wae karma pala rikalane perang gedhe ngalengka biyen. Sing jumeneng ratu nggih niku Prabu Sumaliraja alap-alapan Dewi Sukesi. Ngaten. Lah mriku salah satu geling buta ingkang kedekaken sayembara kang kekasih Raden Harya Jambu Mangli kasatriyane nggih panglebur gaksa sing dinggeni Kang Raka Kumbakarna niku. Biyen sing dadi senopatine Begawan Wisrawa. Nah, rikala semanten carane Wisrawa nyirnakake Jambu Mangli nggih kaya ngoten niku. Mulane Jambu Mangli nalika ajeng ocat niku nyepatane karo Wisrawa, ya Wisrawa aku trima tenana. Kowe besok mesti duwe anak sing rupane kaya aku, matine ya kaya aku iki. Lah niku pun jumbuh. Ngaten. Mila pun jenengan tangisi. Niku wae karma ingkang sinandhang kaliyan leluhur panjenengan. Dadi kok wae karma mundhuh wae penggawe pun dirukti mawon. Aku ditangisi ndak kribet-kribeti.